kalau ku kaki lama. Ambang tapas wulan upamane ko lintang tulya kusuma yana sumawur sari-sari kang pandraing kusita Om wilaheng awigenam hastu nama sidam sekaring bawono langgeng kakang kakang Narada jeneng kita ulun piniji mbah barake lelakon kang bakal lumaku yaiku tumurun wahyu purba kencana kakang tumraping para doro durun durung gunung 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 kakang Narada jeneng kita ulun piji spoyo mbah barake kencang bra kencang pak pak kong waru doyong iki karo wong lira-lira kali corde sapa sing gawe adi guru menika wonten wahyu wahyu enggal menipun wahyu purba kencana menika gagrak-gagrak saking maca rempun adi guru inggih kakang ingkang baken wahyu menika ngemusoros kabagian kamulyan kawidadan pramila kakang sok sinten ingkang kersa ngudi kamulyan kedah wantun dateng ka sangsaran ngilmu laku jongko jangkah menika kakang pramila jeneng kita ulun wenangke mbabar tumune wahyu purba kenyana oh inggih ngaten adi guru menawin lesek jarah kang sampun kawuri bilih Arjuna menika gentur tapanipun pramila anak-anakipun dipun sangga dipun sengkuyung sepados pados kamulan kanthi rekaos kanthi lampah ingkang leres pramila mengkaten adi guru sadaripun wahyu menika tumurun prayogi kedah dipun damel lampah-lampah ingkang saged damel adil jenjem lan ayem ung wilaheng warsumana sendem sekaring bawono langgeng lajeng wonten papan pundi kakang tupune wahyu purba kencana menika inggih menawi wonten kayuwangan harta kantoko sumangga kakang sayekti kalamun suwung sayekti kalamun suwung tangis sira kang warni wujudira aneng dasaring samudra sarta dasaring jala nidhi ing pareng kula adal pasiran tumuju dhateng madya padha adi guru.